Sugeng enjang para bapa tuwin ibu sarta sadherek kagunganipun Gusti. Pasamuan ingkang setya tuhu wonten ing patunggalanipun Gusti ngaturaken sugeng pinanggih wonten ing salebeting pangibadah dinten Minggu menika. Saos syukur kita ulaaken wonten ing ngarsanipun Gusti karena kita tansah wonten ing pangrimatanipun gesang wonten ing salebeting tata gesang kita sami. Cenaosa donya kaliput dening pagebluk samenika ananging gesang kita tansah nampi kanugrahan peparingipun Gusti. Wujuding kakiyatan saha kasarasan kawilujengan wonten ing salebeting gesang kita menika. Sami-sami kita akeni bilih mboten gagah lan santosaning badan sarira kita ananging karana pangrimatipun Gusti ingkang setya tuhu dumateng kita mboten nate kendhat ing salebeting gesang kita. Ing enjang menika pangibadah badhe kaladosaken dening Bapa Sutapa. Sayektosipun wonten ing tukar peladosan ananging Ibu Pendeta nembe nandang gerah samangke. Iber-iber ingkang saged kita waos sesarengan inggih menika ingkang sepindah saged panjenengan pirsani manggih kalian persembahan-persembahan ingkang kaping kalih inggih jadwal persekutuan doa mboten wonten perubahan mantun ugi ibadah berayat. Salajengipun ngaturaken sugeng ambal warsa dumateng para sedherek doyo ingkang nemai ambal warsa milai tanggal 21 ngantos 28 ugi Gusti tansah ngrimati saha paring kanugrahan dumateng panjenengan sami. Ingkang salajengipun inggih sensus warga menika dereng komplit. Monggo ingkang dereng ngisi saged nyuwun tulung pitulungan kalian para sedherek kita ingkang dados panitia menika. Salajengipun inggih doa pagi menika taksih kalajengaken. Inggih dinten Sabtu menika tabuh gangsal enjing. Monggo para bapak ibu kita sami nderekaken menapa ingkang dados pikajenganipun kita sami nggih menawi wonten persoalan menawi suka bingah menapa monggo kita sami dugi wonten ing pandonga enjang menika. Salajengipun nggih amplop persepuluhan ingkang warna hijau mungkin Bapak Ibu saged maringaken dumateng ketua kelompok menapa rencananipun wonten gereja menika wonten kotak khusus ingkang saged dipun lebetaken benjange. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng nderekaken pangibadah menawi wonten ing enjang menika sedherek Widi Suryanto wonten nggih. Kaaturan Jumeneng Mas. Nah, nggih menika warga enggal kita, warga tamu, nggih matur nuwun. Menika manggen wonten ing Gang Sekawan, nggih kalebet derek wonten ing babat kelompok Babatan Timur. Sumangga pasamuan ingkang setya tuhu wonten ing patunggilanipun Gusti swawi kita mangabekti minggu menika kita wangun kanthi suka bingah pasamuan kaaturan jumeneng swawi kita mujiaken kidung pasamuan jawi angka 21 pada sepindah lan 3.
pasamuan kagungipun Gusti, sumangga kita sengkeraken pangabekting minjang menika lan ing manah kita piyambak-piyambak ngusia mekaten. Atau ing pitulungan kita menika pinangkanipun saking sawaping Yehuwah ingkang nitahaken langit kalian bumi, Allah ingkang boten nilaraken pakaryaning astani ingkang langgeng kasetyani. Sih rahmat lan tentrem rahayu pinangkanipun saking Allah Rama kita cing Gusti Yesus Sang Pamarto wah malih patunggalanipun Sang Roh Suci mugi luluso ing sak warganing pasamuan sedaya. Amin. Para bapa lan para ibu ingkang dipun tresnani Gusti, tema pangabekti ing panci enjang menika inggih menika keluarga yang ikut serta dalam karya Allah. Adapun tema khotbah ing injang menika keluarga hidup indah dalam membangun relasi dengan Tuhan dan sesama. Kita repekan kidul pangasamuan Jawi angka 28 pada setunggalan kali. Sederek ingkang dipun tresnani Gusti, semoga kita sami mlebet wonten ing pandonga nyuwun Gusti paring pangapunten sekethaing dosa tuwin kelepatan kita. Semoga kita mlebet wonten ing pandonga. Duh Allah Rama kaswargan, saestu kawula
nelangsani anggen kawula gesang sauruting gesang kawula ingkang sampun kawula penggeraken kathah perkawis bab ingkang sampun kawula tindakaken ananging sedaya menika dereng nyondongi kalih karsa patuko. Mila ing wanci enjang menika Duh Gusti kawula sowan marek wonten ngarsa patuko ngaturaken agunging panuwun dene patuko sampun mbrek ngirit lampah kawula dumuking papan panggenan menika kanthi kebaking kabingahan. Kawula inggih badhe memuji lan ngluhuraken asma patuko ananging kawula ngrumaosi bilih gesang kawula menika saestu dereng sembodo wonten ing ngarsa patuko. Pramila Duh Gusti kawula nyuwun teh palimurma paduka nyuwun pangapunten sekatang dosa tuwin kalepatan kawula anggen kawula gesang dereng saged meranani wonten ing panggalih paduka awit anggen kawula tumindak asring lumampah wonten ing margi ingkang boten paduka kersakaken. Kawula melampah wonten ing margi mblasar wonten ing pak pikajeng kawula piyambak awit menika kawula dumawah wonten ing dosa mriki ucapan panindak tingkah laku ingkang boten nyondongi kalian karso paduka. Pramila Duh Gusti ing wanci enjang menika kalau nyuwun paduka kersa mbirat sekatang dosa tuwin kelapatan kawula. Patos anggen kawula mangabekti ing wancing jang menika sembodo wonten ing ngarsa paduka. Mekaten Duh Gusti atur pasambat panyuwun kawula ingkang kawula suwun wonten ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Para bapa lan para ibu, kula abdinipun Gusti mawartakan panjenengan sedaya Gusti ingkang kersa mbirat katang dosa tuwin kelapatan kita saengga enggan kata pangabekti wanci injang menika sembodo wonten ing ngarsaning Gusti panjenengan kautoran jumeneng semoga kita nampeni teh rahmatipun Gusti ingkang kapendhet saking Yesaya bab setunggal padhanipun angka 18. Yesaya bab setunggal padha 18 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Ayo kita padha prakaran. Mangkono pangandikaning Sang Yahwah. Senadyan dosamu dosanira abang kaya glugu bakal dadi putih kaya salju. Senadyan rupane abang kaya jarit sumbo bakal padha dadi putih kaya wulu wedhus gembel. Mekaten pangatikanipun Gusti anggen kita nampeni sih rahmatipun Gusti. Gusti ingkang tansah paring pitedah dumateng gesang kita saengga anggen kita tansah tut wingking wonten Gusti menika meranani wonten ing penggalipun Gusti. Semoga kita sambeti ngangge kita memuji kidung pasaman Jawi angka 71 kita repekaken padha ingkang 1 lan 2. Selamat milik kita tampun nampeni sih selamat tunggu. Oh,
Bapak Ibu ingkang kinasih ing dalam asmanipun Gusti, kita nggadahi wekdal enjang menika sesarengan maos sabdanipun Gusti ingkang kapendhet saking waosan kaping sepindhah purwaning dumadi bab 18 ayat 20 ngantos 33. Waosan kang kaping kalih kapendhet saking Kolose bab kalih ayat 6 ngantos gangsal welas. Lan waosan ingkang kaping 3 kapendhet saking Injil Lukas 11 ayat 1 ngantos 13. Monggo sami kita cawisaken. Lan saderengipun kita sesami maos lan mirengaken sabdo pangendika Tuhan, kita sami pasrahkan wonten ing ndedonga. Monggo kita sami ndedonga. Allah Rama ingkang ada dampar ing kratoning swarga ingkang mulya, kawula saponro alit umat kagungan Tuhan makempal ing papan menika, kawula nyuwun ngaturaken pinuwun bilih paduka saged reksa lan maringi berkat ing wekdal menika. Bapa sesarengan kawula badhe maos sabda pangandika Tuhan, mugi paduka kersa maringi berkat pepadang wonten ing manah kawula, patus kawula saged resik nampeni sabda pangandika Tuhan. Kula ugi ndedonga dhateng Bapa Sutapa ingkang badhe ndadaraken sabda pangandika Tuhan. Mugi paduka berkati, paduka kreksa sepadosa menapa ingkang badhe kaucap nika namung saturut kalih karsa paduka. Matur nuwun Gusti. Amin. Wawasan ingkang kaping sepindhah purwaning dumadi 18 ayat 20 ngantos 33. Abraham iku rak bakal dadi bangsa gedhe lan kuwasa. Lan sake para bangsa ing bumi bakal padha kaberkahan marga saka Abraham. Marga wis sun pilih supaya merintah ana marang anak-anake lan tedhak turune amrih padha ngambahi margine Sang Yehuwa sarta nglakoni kabeneran lan keadilan. Pun tubi bab 18 mongkonipun kalih dosa. Ngapunten, kula ambali malih. Sang Yehuwa banjur ngandika, ana alok kang rame bab tanah Sodom lan Gomora yen luwih dening gedhe durakane. Ingsun bakal tumedhak lan niti priksa apa iya lakune iku cocok karo alok kang wis tumeka marang ingsun apa ora. Priya-priya mau tumuli padha tindak saka ing kono muruki Sodom, nanging Rama Abraham isih tetep ngadeg ana ing ngarsaning Sang Yehuwa. Rama Abraham banjur nyelak sarta matur, "Punapa paduka badhe numpes tiang mursid sesarengan kalian tiang duraka? Kok menawi ing salebeting nageri ngriku wonten tiang pun seket ingkang mursid, punapa inggih badhe paduka tumpes? Punapa paduka mboten ngeman dhateng panggenan punika? Sabab ing ngriku wonten tiangipun seket ingkang mursid. Mugi tebiya saking paduka ingkang tindak ingkang kados mekaten punika. Mejahi tiang mursid tunggil kalian tiang duraka, temah tiang mursid kados-kados sami kalian tiang duraka. Ingkang makaten wau mugi tebiya saking paduka. Punapa hakiming jagat mboten nindakaken keadilan? Pangandikane Sang Yehuwa, manawa ing sajroning nagara Sodom ingsun manggih wong 50 kang mursid,
mesti sapanggonan kono kabeh sun paringi pangapura marga saka wong 50 mau. Romo Abraham mangsuli unjuke. Kawula kami purun munjuk wonten ing ngarsa paduka sanadyan kawula punika namung lebu tuwin awu. Mbok menawi tiyangipun 50 ingkang mursid wau wonten kirangipun gangsal. Punapa margi saking tiang gangsal punika paduka badhe numpes sanagari sadaya. Pangandikane Sang Yuwa mesti ora sun tumpes yen ingsun manggih wong 45 kang mursid. Romo Abraham nyambeti atur maneh unjuke. Mbok menawi ing riku namung kapanggih kawan dosa, pangandikane Sang Yuwa mesti bakal sun wurungake marga saka wong 40 iku. Romo Abraham munjuk maneh. Paduka mugi sampun ngantos duka menawi kawula munjuk sapisan malih. Mbok menawi ing riku namung pinanggih tiang tigang dosa, pangandikane Sang Yuwa mesti bakal sun wurungake manawa ing kono ingsun manggih wong 30. Romo Abraham isih meksa munjuk maneh. Kawula kami purun munjuk wonten ngarsa paduka. Mbok menawi ing ngriku namung wonten tiyang kalih dosa, pangandikane Sang Yuwa mesti ora sun tumpes marga saka wong 20 iku. Romo Abraham munjuk maneh. Paduka mugi sampun ngantos duka. Kawula badhe munjuk sapisan malih. Mbok menawi ing ngriku namung pinanggih sedasa, pangandikane Sang Yuwa mesti bakal ora sun tumpes marga saka wong 10 iku. Bareng Sang Yuwa wis mungkasi anggone mangandani Romo Abraham banjur nglajengake tindake, dene Romo Abraham tumuli wangsul menyang ing panggenani. Wawasan salajengipun kapundhut saking Kolose kalih ayat 6 ngantos gangsal 12 mekaten pangandikanipun Gusti ingkang dipun paring jejer kalian lembaga Alkitab kasampurnaning urip ana ing Gusti Kristus. Kuwe wis padha nampani Gusti Kristus Yesus Gusti kita. Mulane uripmu tetep ana ing panjenengane. Binganti ngoyot lan kabangun ana ing panjenengane. Muga kowe saya wuwuh kasantosan ana ing pracaya kang wis diwulangake marang kowe. Lan muga atimu kebak panuwun. Diprayitno aja nganti ana kang nawan kowe nganggo ngelmu rerekan lan piwulang palsu kang tanpa isi. Manut ulangi ila-ila lan roh-rohing jagat kang ora manut marang Gusti Kristus. Panjenengan iku kadunungan kaalahan cawetah kang kasariro. Lan kowe wis padha kapenuman ana ing panjenengane. Kan jumeneng carya sesirai carupaning pamerintah lan panguwasa. Ana ing panjenengane anggonmu padha katetakan dudu tetak kang ditindakake dening manungsa. Nanging sarana supite Gusti Kristus kan awujud pangrucating badan kang kadosan. Marga ana ing panjenengane kowe padha nderek kakubur sarana baptis. Lan ana ing panjenengane nderek kang
tangekake dening pracayamu marang panguwasa pakaryaning Gusti Allah kang wis ngungokake panjenengane saka antarane wong mati. Mangkono uga kuwe sanadyan ing maune kuwe padha mati dening penerakmu lan ora tetak secara lahir wis diuripake dening Gusti Allah bareng lan panjenengane yaiku sawise panjenengane ngapura saking panerak kita sarana nyirnakake lan yang pratandha utang kang ada dasar undang-undang kang ndakwa lan ngancam marang kita dene iku wis dilebur sarana kapakku ana ing kayu salib panjenengane wis mblenjeti para pemerintah lan para panguwasa lan padha kadadekake pangewan-ewan amarga wis padha dikalahake mengkanten swarajipun sabda suci menika awalipun Injil Sang Kristus. Haleluya. Pasamuan katuran jumeneng kita badhe mirengaken sabdanipun Gusti nggih menika pawartos Injil ingkang kapendhet saking Injil Lukas bab 11 padha ingkang nomor 1 ngantos 13 mekaten pangandikanipun Gusti ing sawijining dina Gusti Yesus ndedonga ana ing salah sawijining panggonan. Bareng wis kendel ana sakapete siji kang munjuk. Gusti, kawula mugi sami paduka wulang ndedonga. Sami kados ingkang dipun wulangaken dening Nabi Yukanan dhateng para sakabatipun. Gusti Yesus banjur wangsuli pangandikane menawa kowe padha ndedonga padha munjuka mengkene Duh Rama asma paduka mugi kasucekno kraton paduka mugi rawuh kawula mugi kaparingan rejeki kawula ing saben dintenipun ingkang sak cekapipun saha mugi karsa ngapunten dosa kawula awit dene kawula inggih sami ngapunten dhateng saben tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa malih mugi kawula sampun ngantos katondhokaken dhateng ing panggudha. Banjur padha dipangandikani maneh mengkene. Menawa panunggalamu ing wayah tengah wengi menyang ing omah mitrane lan kondo. Sedulur, mbok aku kok utangi roti telu bae. Sebab ana mitraku kang lelunga mampir ing omahku. Marga aku ora duwe apa-apa. Kang kena ndak suguhake. Apa iya sing ana ing sajroning omah bakal mangsuli aja ngribeti aku to lawange wis ndak kunci aku lan anak-anakku wis padha mapan turu aku ora bisa tangi maneh menehi kowe aku pitutur marang kowe senadyan ora tangi lan menehi marga iku mitrane nanging marga saka anggone ora idep isin iku mesti iya bakal banjur tangi uga menehi apa kang dibutuhake mulane
aku pitutur ing kowe nyenyuno temah bakal kaparingan, padha ngupaya temah bakal oleh, padha ketok-ketokan temah bakal kawengan. Amarga saben wong kang nyenyuwun bakal tampa lan golek bakal oleh. Tuwin kang ketok-ketok iku bakal kawenangan. Sapa ta panunggalanmu kang jeneng bapa? Ya manawa dijaluki iwak anake bakal menehi ula kanggo ijole iwak. Utawa menawa njaluk ndok, apa ya banjur menehi kala jengking? Dadi yen kowe senadyan ala padha ngerti ing bab paweweh kang becik marang anak-anakmu, apa maneh ramamu kang ana ing swarga mesti bakal maringi roh suci marang kang padha nyenyuwun. Amin. Lajeng para sedherek ingkang sami midhangetaken dawuhipun Gusti, nyimpeni wonten ing manah kita piyambak-piyambak, lan awit saking pitulunganipun Sang Roh Suci, panjenengan lan kula saged nglampahi wonten pigesangan kita saben dinten. Amin. Bapak, para ibu sugeng enjang, kados pundi kabaripun? Nggih, luar biasa, sehat jat. Inggih, para bapak lan para ibu ingkang kinasih, ira-iraan anggen kita khotbah enjang menika, nggih menika gesangipun berayat ingkang endah menika bilih saged mbangun relasi kalian Gusti Allah, ugi mbangun relasi kalih sesaminipun. Wawasan kita para sederek ing wanci enjang menika wonten tiga. Ingkang sepindah menika purwaning dumadi babipun 18 kita waos kala wau nggih menika padha kalih dosa ngantos tigang dosa tiga. Wawasan ingkang kaping kalih para sederek nggih menika saking Kolose babipun kalih kawaos padha 6 ngantos gangsal 11. Berita sukacita nggih kira berita Injil kita waos saking Injil Lukas bab 11 padhanipun 1 ngantos 13. Para bapa lan para ibu wonten ing waosan kita kala wau kula nggadahi catetan. Nggih sekirang-kirangipun wonten 3 perkawis ingkang badhe kita sinaoni sesarengan ing wanci enjang menika. Ingkang sepindah para sedherek menika nggih menika piwucal pandonga ingkang dipun menapa piwucalaken dening Gusti Yesus Kristus. Wonten mriku wonten bab ingkang migatos. Kados pundi anggen kita menika ndedonga nyuwun menapa kemawon kaning Gusti Allah. Ingkang sepindah nggih menika Allah Rama kita menika kedah kita sebab wonten ing pandonga kita. Nggih. Kita kedah nyebat nggih menika Allah Sang Rama ingkang Maha Suci, ingkang Maha Asih, ingkang Maha Welas. Kenging menapa donga
ingkang dipun wucalaken dening Sang Kristus menika kedah dipun sebat Allah Rama kita ingkang Maha Suci wonten ing swarga. Amargi gesang kita wonten ing alam donya menika namung miturut mamung kita ngener lan etuk ing pitulungan kita menika namung saking Allah Sang Rama ingkang gedampar wonten ing kratoning surga ingkang mulya tuwin adi. Menika ingkang dipun piwucalaken. Ingkang kaping kalih nggih menika kratoning swarga. Menika supados wonten gesang kados dene wonten ing alam donya menika kados swasana wonten ing swarga. Menapa artinipun? Artinipun gesang brayat kita menika kedaho. Wonten ing brayat menika nampeni sih rahmatipun Gusti Allah. Menika piwucalipun Gusti Allah yaitu Sang Kristus dumateng kita sami. Selajengipun Gusti Yesus inggih kepareng paring piwucal dumateng kita supados anggen kita gesang menika kaparingan rejeki wonten ing sak cekapipun ing dinten menika. Nggih, Gusti Yesus mboten menapa niku paring pitedah, paring piwucal supados gadahi rejeki ingkang mubra-mubru, ingkang kathah menika mboten. Ananging Gusti Yesus paring piwucal dumateng sok sintena kemawon ingkang pitados dumateng Gusti Allah menika kedah panjenengan nyuwun rejeki wonten ing dinten menika sajatahipun. Bendaramun pasamuan inggih panjenengan mirsani pawartos pasamuan nggih nika keuanganipun niku asring minus nggih dikurung nika asring minus nggih. Ananging luar biasa nggih. Pasamuan babatan menika ngetingalaken bilih Gusti menika ingkang mranata samukawising pasamuan. Guyonipun bendara niku wah babatan iki danane pas-pasan. Menapa artosen, Bun? Pas ana pas dibutuhna pas ana danane ngetikane. Menapa nika sae menapa dana persekutuan kangge majelis agung? Menapa dana persekutuan kangge majelis daerah? Menapa dana kangge pembangunan gereja menika? Menika katata dening Gusti. Awit menapa kita sedaya menika pitados bilih gereja Kristen Jawi Wetan pasamuan menika inggih kagunganipun Gusti. Pramila danyanipun pas-pasan. Pas ana pas dibutuhna, pas ana danane. Menika saestu para sedherek. Panjenengan sedaya saged mirsani kawontenan ing gedung gereja babatan. Kali tahun kepengker nggih dereng sae kados menika. Menika sedaya namung kersanipun Gusti. Gusti ingkang mranata samukawispun. Pramila para sedherek, ampun was kuwatir nggih, ampun was kuwatir dumateng panjenengan sedaya. Gesang kita menika para sedherek menika ditata, dituntun dening Gusti. Para sedherek pasamuan, selajengipun piwucalipun Gusti Sang Kristus nggih menika mugi Gusti kepareng nggih menika ngapunten setak sekatang dosa tuwin kalepatan kita. Kados dene kita ugi ngapunten dumateng tiyang ingkang kalepatan dumateng kita. Kados ingkang kawaos kala wau nggih menika wonten waosan ingkang sepindah purwanipun dumadi bab 18 ayatipun bab ayat kali doso ngatos tikang doso tiko. Wonten mriku diceritakan para sedherek bapa Abraham
menika ngadep wonten ngajenging Sang Yehuwah nggih Gusti Allahipun, Gusti Allah ingkang Maha Agung, Gusti Allah ingkang akarya jagat, Gusti Allah ingkang saestu ngrimati umat kagunganipun. Madhep wonten ngarsanipun Gusti Allah, bilih Gusti Allah menika badhe paring pidono. Nggih menika dumateng kutha napa kala wau? Napa? Sodom lan Gomora. Yantunipun Bapak Abraham ngunjuk matur dumateng Sang Yehuwah. Duh Gusti Allah, bilih wonten negeri Sodom menika wonten 50 tiyang ingkang mursid. Menapa paduka inggih badhe paring pidono. Paring pidono ingkang ageng nggih menika numpes negari menika. Awit wonten 50 tiyang ingkang mursid, paduka sameaken kalih tiyang-tiyang ingkang duraka. Wangsulane Sang Yehuwah, ora. Aku ora bakal numpes yang neng negeri Sodom kono kuwi ana 50 kang mursid gesangipun. Terus derek, lajeng Bapak Abraham ngungel malih, matur malih wonten ngarsanipun Gusti. Gusti, mbok pilih wonten kirang gangsal sing mboten mursid. Menapa menika inggih kapun paduka dawaken dumateng negeri Sodom menika badhe paduka tumpes. Sesmundi wangsulipun Gusti Allah. Wangsulanipun Gusti Allah, ora. Aku ora bakal numpes yen ana 45 wong kang mursid uripe. Lajeng Bapak Abraham minta pirsa. Yen wonten ing kutha Sodom menika mboten wonten sekawan dasa gangsal. Mila panjenenganipun Bapak Abraham unjuk matur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Gusti Allah nyuwun sewu, paduka ampun duka. Kula matur malih wonten panjenengan. Nggih. Wonten ngarsa paduka. Mbok pilih wonten namung tigang dosa Gusti. Ingkang mursid, mopo panjenengan ugi ndhawuhaken pidana dumateng kutha Sodom kala. Malih-malih Gusti Allah menika Maha Asih. Gusti Allah menika Maha Welas. Ora. Ora Abraham. Aku ora bakal numpes kutha Sodom bilih ing mriku wonten tigang dosa piyantun ingkang tasih sregep sinau taberi mangabekti wonten ing ngarsanipun Sang Yehuwah. Malih-malih penggalinipun Abraham menika nggih tegel, nggih pripun getun, awit Abraham mirsani mboten ngantos tigang dosa tiyang ingkang mursid wonten ing kita padha kalah. Males ngunjuk malih nyuwun duka dhumateng Gusti. Nyuwun duka sepalih malih. Kula menika tiyang ingkang dipun ciptaken saking siti ingkang lebu kemawon. Mbok pilih wonten mriku mboten wonten tigang dosa. Menapa panjenengan inggih ndhawuhaken pidana badhe numpes nagrai Sodom lan Gomora. Namun wonten dosa. Ngeyeleni kulih. Nggih, Abraham. Awit menapa? Abraham inggih tresna dumateng mitranipun, dumateng sahabatipun, dumateng umatipun wonten Sodom lan Gomora. Wangsulipun Gusti Yesus, aku ora bakal nindakake prakara itu. Bilih wonten ing kita Sodom
wonten piantun kale dosa ingkang tasih mursid. Malih-malih Bapa Abraham ngunjuk atur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mbok bilih du Gusti, paduka ampun duka bilih namung sedoso kemawon Gusti. Namung sedoso kemawon. Menapa panjenengan ugi mboten badhe ndawaken pidana dumateng kita Sodom. Para sedherek, kagunganipun Gusti. Gusti Allah ingkang mawasi, ingkang mawelas kumroto mawu, mboten paring pidana, mboten badhe katumpes Sodom lan Gomora. Awit Gusti Allah niku tresnanipun dumateng umatipun langkung-langkung wonten ing gesang pramila para sedherek. Wonten ing waosan kita Injil Lukas kala wau, Gusti Allah inggih paring pangapunten dumateng sok sinten kemawon ingkang saestu manahipun gempil, manahipun menapa niku nggih. Nglokro lan ugi nyuwun pangapuntening dosa wonten ing ngarsanipun Gusti. Gusti Allah tartamtu badhe paring pangapunten dumateng kita sedaya. Menika para sedherek, ucalan ingkang kaping candhakipun nggih menika Gusti Allah tansah paring dumateng kita sedaya. Nggih menika bab katresnan kala wau. Bab piwucalipun pandonga nggih menika dipun tebihaken saking pangawak Dursila menapa panggoda. Bilih panjenengan nyuwun sedayananipun menika tartamtu Gusti Allah ingkang Maha Asih, Gusti Allah ingkang Maha Tresna badhe mirengaken nggih menika panyuwun panjenengan sedaya wonten ing sajroning pandonga. Awit Gusti Allah ingkang kita sembah, Gusti Allah ingkang kita sujuti menika Gusti Allah ingkang gesang. Sak menika sampun wungu wonten ing saantawising pejah lan samengko sumengko wonten ing swarga mulya lan langgeng kangge nyawisaken papan panggenan kangge kita sedaya. Sumangga anggen panduka wonten ing gesang kita asring wonten bab perkawis kribet menapa kemawon wonten ing sauting gesang kita wonten ing sak lebeting bali griya kita Gusti sampun paring piwucal pandonga ingkang kados mekaten kala wau. Menika ingkang sepindah para sedherek piwucal wonten waosan Lukas 11 ayat 1 ngantos 13 kala wau. Ingkang kaping kalih kita badhe ugi nyinaoni bab mitra sahabat saudara pasuduluran ingkang kala kita waos kala wau. Cariyose mekaten wonten sakabat sedherek ingkang nembe kemawon kisah lan mampir wonten griyanipun sakabatipun. Mampiripun menika mboten enjing-enjing para sedherek wonten waosipun kala wau. Mampiripun mboten dintenipun napa nggih enjang. Mboten siang. Mboten sonten. Ananging kala wau waosanipun wonten dinten napa? Wekdalipun wonten tengah wengi. Dadi tengah wengi wonten sederek kita mampir wonten ing griya kita. Dumadakan sederek menika totok-totok pintu. Unjuk wangsulane sakabat kala wau aku njaluk tulung. Tulungen aku iki luwe. Mbok bilih ngaten, awit
kawasan kalau mau njaluk tulung nggih menika siliyana pinten tigang roti. Mbok pilih tigang ketul roti mangkaten nggih. Nah, njaluk tulung para sederek. Tulung ana aku siliyana ketul telung ketul roti. Napa panjenengan lajeng mboten bikaaken kori dumateng sederek kita kalau aku. Mbok aja ngrusuhi aku to. Ngaten nggih, wonten pripun. Mbok aja ngrusuhi aku to. Aku iki wis kesel. Aku iki wis mau mapan turu karo anakku. Menapa mekaten? Panjenengan mangsuli sederek kita ingkang nembe tebih mboten gadah sangu, mboten gadah bekal kangge tedhan lan unjukan mampir wonten dalem panjenengan sedaya. Tartemtu pangandikanipun Gusti paring piwucal wonten ing ayat kala wau nggih menika ayat 8. Aku pitutur marang kowe senajan ora utangi lan menehi margo iku mitramu nggih saudaramu sedulurmu nanging marga saka anggone ora idep isin iku mesti iya bakal banjur tangi uga menehi apa kang dibutuhake. Para sedherek, partamtu panjenengan tentu mboten negakaken. Pasti panjenengan badhe mbuka korining, buka lawang lan manggi tiyang ingkang notok pintu menika inggih sedherek kita, sedulur kita, mitra kita. Panjenengan tertamtu badhe ngaturi lenggah wonten griya panjenengan. Lan panjenengan tertamtu badhe ndangu ana apa to, kepiye to bengi-bengi, wayah bengi, tengah wengi panjenengan kok notok-notok lawan. Tertutu cerita, iya aku pari lunga saka adoh, sangune wis entek, aku luwe macam-macam. Lajeng panjaluke piyayi menika ingkang notok pintu, pasti panjenengan sembadani ngaturi tigang ketul nggih. Tigang potong napa tigang bungkus napa menika wonten mriku tigang ro. Terus derek menika terus derek anggen kita gesang tresnan tinresnan dateng sami awit Gusti menika moho agung moho mirah dumateng gesang kita menika anggen kita sinau bab piwucalipun Gusti Allah ingkang kaping kalih. Wical kangking kaping tiga, para sederek, nggih menika gesang kita menika namung saking peparingipun Gusti piyambak. Nggih menika Gusti tansah maringi samukawis ingkang langkung sae dumateng gesang kita. Kalau wau, para sederek, nyuwono nggih kita dipun paringi wekdal kangge Gusti supados kita nyuwun maring nyuwono kowe bakal kaparingan nggih bilih kita nyuwun dumateng Gusti Gusti tartamtu pasti badhe maringi dumateng kita aturi Gusti piwulangin pengkang kaping kalih padha ngupaya mesti kowe bakal padha oleh badhe oleh menapa ingkang kita sami ngupaya sinau ingkang kaping 3 nggih menika padha notok-notoko mesti kowe padha kabukake lawang awit kowe padha notok pintu kados piwucal ingkang nomor kalih kalawau.
menika sedherek kita ingkang lelungan wonten ing pundi lajeng mampir wonten ing griya kita. Para sedherek pasamuan kagunganipun Gusti menika kersanipun Gusti supados anggen kita gesang menika nyenyuwun dhateng Gusti. Inggih ngupaya ngupadi menapa ingkang badhe kita dayuh pasti panjenengan badhe mari nampi menapa ingkang dados kegayuhan panjenengan sedaya. Inggih pasamyo notok-notok pintu ing mriki mboten pintu-pintu griya ananging pintu inggih menika pintu hati. Lawangipun Gusti Allah, korinipun Gusti menika panjenengan ketok. Mila panjenengan badhe dipun bukaken korinipun Allah lan paduka padhe kasembadan menapa ingkang badhe paduka suwun wonten ing ngarsaning Gusti. Pawucal ingkang selajengipun inggih menika Rama atau Ayah wonten ing donya menika. Menapa wonten? Bapa ingkang anakipun nyuwun napa kala wau? Nyuwun iwak. Nggih. Menapa wonten bapa wonten donya menika panjenengan selaku tiyang sepuh anakipun nyuwun roti panjenengan paringi menapa? Ula. Tertentu mboten wonten tiyang sepuh anakipun nyuwun iwak lajeng diparingi ula. Piwucal kaping kalih menapa para sedherek? Menapa wonten tiyang sepuh bilih anakipun itu nyuwun endhog lajeng kaparingan menapa? Kala jengking. Mbok menawi mboten wonten wonten ngalam donya menika nggadahi putra nyuwun iwak diparingi ula, nyuwun endhog diparingi kala jengking. Kok mboten wonten menika bapa wonten donya langkung-langkung bapa wonten ing swarga mulya ingkang langgeng sak menika wonten surga bilih panjenengan ndedonga wonten ngarsanipun Gusti menapa badhe diparingi kamulyan ingkang saestu langkung sae panjenengan badhe diparingi Roh Suci. Nggih menika Roh Kudus, nggih Roh Penolong, Roh Pengampun ingkang ndampingi gesang panjenengan wonten ing sauruting lampah gesang panjenengan saben dinten. Menika para sedherek asamuan kagunganipun Gusti. Bapa ingkang wonten surga menika ingkang maringi dhateng panjenengan lan kula. Nggih menika Roh Suci, Rohipun Allah pribadi ingkang tuwuh wonten ing manah kita. Anggen kita gesang menika sansaya dangu sansaya ngrembaka tutung wingking wonten ing ngarsanipun Gusti. Bilih menika panjenengan ingkang panjenengan lampahi wonten sauruting gesang menika kula lan panjenengan wonten ing brayat kita menika nemahi katentreman nampi sih rahmatipun Gusti saking Allah. Awit Roh Suci, Rohipun Allah, Rohipun Sang Kristus menika tumedhak wonten ing bale griya kita piyambak-piyambak. Saestu para sedherek, sumangga kita sami nyenyuwun dhateng Gusti ingkang sampun piwucal ndedonga kados kala wau. Gusti tartamtu maring samukawis menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya. Amin. Kita sidhem permanen. Saestu Gusti paduka rawuh wonten ing satengah-tengah bangsa umat. Paring pucal dumateng kula lan doyo pasamuan kagungan paduka kados puni anggen kawula gesang wonten ing bebrayan agung menika kathah samukawis ingkang kawula temai
Anenging kawula sampun nampi wiwucal. Kados pundi anggen kawula gesang. Kados pundi anggen kawula nyuwun dumateng paduka. Supados gesang kawula menika sembodo wonten ing ngarsa paduka. Mugi pangandika Tuhan menika saged kawula simpeni wonten ing manah kawula. Langkung-langkung kawula saged ngecakaken wontening piksangan kawula. Matur nuwun Gusti. Mugi Gusti memberkahi kita sedaya. Amin. Monggo kita rerepen ngangge kidung pasamuan Jawi angka 326. Kita repekaken padha setunggal lan kalih. Sami nganyaraken iman kapitarusan kita kanthi kita mungelaken pengaken parados kita. Monggo sami jumeneng. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang ngitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra utang anting Gusti kawula ingkang kabutakaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Engkang nandang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasaraken tumedhak dhateng ing telem palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pecah lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgem. Amin. Monggo aturan ngarah. Para sederek pagunganipun Gusti wonten pisungsung ujian nggih menika saking grup O. Grup O kaaturan. Grup O menika anggota KPAY. One menika ngendikane ompong ngendikanipun. Ha menika monggo kita tepuk tangan. Kangge judul
ing garing manah. Monggo kita mirsani lan ngraosaken pamuji kidung kangge grup O kangge ira-iraan ing garing manah katuran. Oh,
Tepuk tangan, oke. Yeh, matur nuwun grup trio. Oh, nggih menika ompong. Pak Sugeng, Pak Ndoyo, kali Pak Slamet, matur nuwun Gusti berkahi panjenengan sedaya. Para sederek agungipun Gusti, semoga kita mlebet wonten ing pandonga syafaat. Semoga kita amin tetung. Duh Pangeran Yehuwah sesembahan kawula. Inggih Allah ingkang kawula sembah lan kawula bekteni wonten ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Ing manci enjang peparing paduka menika duh Gusti saestu paduka rawuh wonten ing satengah-tengahing pasamuan kagungan paduka. Paduka sampun paring dawuh bab menapa ingkang kedah kawula lampahi wonten ing sauruting gesang kawula. Kawula tasih nyuwun pangandi paduka, kawula nyuwun pitulungan paduka sabat supados anggen kawula gesang menika sembodo wonten ngarsa paduka. Dualah Rama kasuwargan ing wanci enjang paring paduka menika kawula inggih masrahaken sederek-sederek kawula ingkang sami nandhang gerah mliginipun Ibu Kasyani, Ibu Insih Wilujeng, Bapa Sukisno ingkang sak mangke duh Gusti nandhang gerah radya duh Gusti kawula nyuwun paduka rimati paduka paringi usodo srana jejampen srana pengobatan srana peladosan medis ingkang sampun dipun tamakaken sedaya menika ndadosaken srana sederek-sederek kawula nemahi saras kala kados kala wingi uni pramila duh Gusti kawula pasrah sawetah dumateng sederek-sederek kawula ingkang nandhang gerah inggih Ibu Ristiningsih ingkang dal kala mben sempat wonten oknamo wonten griya sakit samnika sampun kundur wonten griyanipun paduka ampun nigaaken paduka inggih paringi sedo supados kesangipun tansah mituhu ngener memuji lan luhuraken asma paduka. Dualah Rama kasuwargan saestu kawula masrahaken sedherek kawula sae menika wonten griyanipun piyambak-piyambak sae wonten ing griya sakit paduka piyambak ingkang ngawenani. Duh Allah Rama kasuwargan, kawula inggih masrahaken rancanganipun pasamuan mliginipun inggih menika para penatua lan diaken ugi sisianipun badhe ngawontenaken inggih menika pemantapan wonten ing luar kota wonten ing Puri Gendhis Trawas. Mila Gusti kawula namung pasrah ugi wonten paduka mliginipun para sederek kawula ingkang tinanggenah ngrigenaken paduka paringi kesagetan supados saged maranata acara menika kanthi sae awit saking pinuntun paduka. Dualah Rama kasuwargan kawula inggih masrahaken Bapa Pendeta Walter Kalangi ugi Ibu Pendeta Epi Ungguh ugi brayatipun sedaya putra-putranipun paduka tansah berkahi supados anggenipun ladi wontening tlatah GKJW babatan menika kanthi sukorno suka bingah awit Gusti ingkang berkahi mliginipun kesehatan ingkang prima supados anggenipun ladi namung kangge kamulyan paduka pribadi. Dualah Rama kasuwargan kawula inggih masrahaken sederek-sederek pasamuan ingkang sampun mangabekti ing wanci injang menika paduka
berkai kanti luber srana pendamelanipun. Sae menika pendamelan pegawai negeri, sae menika TNI, sae menika wonten ing bagian medis, sae menika guru, sae menika wiraswastan lan sak piturutipun. Paduka berkai usanipun supados anggenipun kula wentah putra wayah menika sedaya ndadosaken para sedherek kawula menika nemahi katentreman, nemahi sih kamiran Gusti ingkang sampun dipun patetampi. Duh Allah Rama kasuwargan, kawula inggih masrahaken bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang sami bangun langkung-langkung wonten ing suasana ekonomi dunia ingkang boten sae menika. Paduka paringi kawicaksanan Presiden bangsa negari Indonesia menika inggih Bapak Joko Widodo, ugi wakilipun Bapak Ma'ruf Amin, ugi menteri ingkang sami ndukung peladosan ngrigenaken bangsa lan negari menika. Mugi bangsa lan negeri rakyatipun nemahi tentrem rahayu ugi awit saking peparing paduka piyambak. Dualah Rama kasuwargan, kawula inggih masrahaken sedherek-sedherek kawula mliginipun para sepuh ingkang sampun yuswa sepuh, yuswanipun sepuh asring ringkih badanipun, ananging paduka paringi kegiatan iman kapitadosinipun ngener wontening paduka pribadi. Dualah Rama kasuwargan, kathah ingkang badhe kawula suwun wontening ngarsa paduka, ananging kawula pitados bilih paduka sampun maringi sedaya ingkang kawula betahaken. Menika Duh Gusti atur pandonga kawula ingkang kirang sembodo menika. Kawula suwun wonten ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang mucal pandonga Bapa Rama kita. Samuan kinase, sumangga kita sami saos syukur kita ngeteraken pinsungsung.
Tak derenge kita ngatur kebi sungsung, kita ngingeti sarosipun kitab suci ingkang kaserat wonten Rom 12 ayatipun kang sepindah kang mekaten sarosipun. Kang iku para sedulur morga kasih rahmane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe padha nyaosna badanmu minangka korban kang urip lan suci serta kang dadi keparengi Gusti Allah yaiku pangibadamu kang sejati. Semoga kanthi bingok kita kempalaken pingsungsung kanthi mangkidung ngangge kripakaken kidung paseman Jawi angka 201. Aturan jumeneng kita sami dedonga. Duh Rama ingkang maha welas, kawula ngaturaken panuwun awit paduka paring pangayoman, pangrimat saha kacekapan. Wujude raos syukur duh Gusti ing salebeting pangibadah minggu injing menika kawula sampun atur pisungsung. Mugi paduka kersa nampeni saha paring berkah. Kanthi pisungsung menika mugi ya ndayani paladosan ing pasamuan babatan saha asma paduka ingkang kaluhurna. Sederek-sederek kawula ingkang sampun atur pisungsung, mugi Gusti berkahi panyambut damelipun inggih gesangipun padinten-dinten. Paduka wucal do Gusti supados kawula remen mingsungsung mboten namung wujuding pondho kemawon malah ugi gesang kawula kangge pakaryan paduka. Majelis ing pasamuan ingkang rimati saha ngrigenaken pansungsung mugi Tuan Asta tebihaken saking ropo peteng supados ingkang dipun tindakaken namung kersa paduka kemawon.
Mekaten du Gusti, sepinten kekirangan anggen kawula misungsung paduka paring pangampunten. Kawula ngaturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Aturan pinara. Para sederek kagunganipun Gusti, semoga kita pungkasi anggen kita mangabekti ing panci enjang menika. Kita tansah sumuyut wonten ngarsanipun Gusti, awit Gusti ingkang tansah berkasi kita sedaya. Sawi kita mengkeraken dalem pamujan menika lan wangsul dumateng griya kita piyambak-piyambak. Sabdo pangandikanipun Gusti Allah ingkang sampun kita tampi mugi wonten ing manah kita lan kita saged ngecakaken wonten ing pigesangan kita saben dinten. Matemah gesang panjenengan lan kula nampi sih katresnanipun Gusti inggih menika tentrem rahayu. Monggo kita memuji kidung pasamuan Jawi angka 366 pada 3 lan sekawan kita ayahi kanthi jumeneng pasamuan keaturan jumeneng. Berkaipun Gusti ingkang dipun sampaiken dening abdinipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita ing Gusti Yesus Kristus Sang Pamarta lan panunggilanipun Sang Roh Suci tumraos ring warganing pasamuan sedaya miwahi injing menika ngantos ing delahan langkeng. Amin. Umat hitung pasaman Jawi angka 459. Sang Rama.
pangabekti enjang menika sampun paripurna. Monggo kita sami midhangetaken dawuhing pemerintah wonten ing protokol kesehatan. Menapa ingkang sampun kita tampi wonten ing minggu menika ndadosaken berkahing gesang kita. Ngantos pinanggih malih wonten ing dinten minggu salajengipun. Salam patunggilan.